Andre karo Pak Emi. Piye? Ora ning ngono piye? Piye? Kudune awake dhewe ning kene luwih semangat neh. Mergo awake dhewe ditanggap bos ngendi jenenge? Bos terop iki lho. Bos terop kuwi ya. Bos Taiwan. Oh iya iya. Masalah sing duwe hajat mau apa? Wong Taiwan. Wong Taiwan. Iki mau hajate apa to? Jenenge iki disunate wong. Sopo nih? Pak ini. Oh, Pak sunat anake diakikoi. Iya. Oh, alah. Iki mawon. Iki mau sing disunati disunati. Sing gak ada hajat pundi nggih? Kan medal mawon monggo. Weh, Bu, aja repot-repot rasa ngangoni lho. Alah. Urung-urung barang kok. Yo. Bu. Kowe iki dudoi apa ngeweki? Ngeweki. Ayo. Iya. Mugi-mugi lancar rezekine panjang umur. Niki bos sing anggap dana itu nambahi. Pundi sing gak ada hajat? Sing gak ada hajat pundi, Bu? Hei. Oh iya. Ya, ayo. Ayo, cacili. Tebar pesona ning penonton, Bu. Lah jajal kowe sing mesemi. Hei, kon mriki to kon ngene ta to. Hei, Bu iki malah ngene. Ora beda kan. Yo. Enggak, Dek. Tegak.
Pira pi. Iki ngono bose yo iki. Bos Taiwan tuh ya. Bos Taiwan. Ya Allah. Bojone ndi iki? Oh, alah. Yo. Iya. Iki enek 3 persyaratan, Dre. Pak, niki wonten 3 persyaratan. Sing setunggal nyadrek buke, sing kalih ganong napa nyawer pripun? Ayo. Ganong nyadrek buke napa nyawer? Manut, manute pripun niki? Nyawer no. Yuk disaltune engko ben disawer buke ayo. Iya, antri ya. Boten to, Pak. Buke sing nyawer. Hei, sing lanang iki yo mbok trae. Lah iya. Kadung ngene lho aku wisan. Ora enek bae. Tapi aman kok bojone. Iya, aman bojone. Ngetrek, Bu. Ayo, ini kalangan iki mbok genti.
Iya. Saking sini ra petuk Mas iki. Oh, iya. Kowe arep ngomong? Garep. Orangnya piye iki ngono